Bana samar pamoreng sukma sinuk sinuk maya winahya ing monggo kula aturi juga. Kanjeng Ratu, kok katingaren? Panjenengan kersa tindak wonten ing kraton kidul. Kula menika sampun mangertosi. Bilih panjenengan menika mesti kemawon kagungan kersa. Menawi panjenengan menika boten kagungan kersa, langka lamun panjenengan menika tindak wonten ing pesisir kidul Kanjeng. Sadèrèngipun nyuwun pangapunten. Ngantos rumaos gagap gugup para sing manah kula bab pekawis. Anggen kula kusu-kusu ngepengenaken pinanggih kan panjenenganipun Kanjeng Ratu Kidul. Lho ngaten kok dadak gegujengan. Kok gegujengan kados pundi to Kanjeng? Janike tok-tok ora ngerti apa pancen yo jinarak ora ngerti lho niku lho. Nun sewu lho niku.
Kanjeng Panembah. Nggih. Estonipun cih kula menika mangertosi ning ya dos pundi nggih sithik-sithik iki etok-etok ora ngerti panjenengan iki ben ngendika rada dawa ngono lho. Lah wong ngendika kok dadak nganggo dawa karo cendhak. Sing baku niku apa sediane iso ndang age sok dileksanake rak naten. Lho rak ngono kuwi to. Lah pripun? Lho panjenengan ki jane ki ngrumangsani apa ora yen aku ki ya garwa panjenengan. Mosok wong jenenge garwa mung yen arep butuh tok ketemune. Ngene iki lho iki tak senengi. Ketoke padu ning padune nganggo semu. Ning nganggo lirik ing netra kuwi mau rasa dudut rasaning kakung. Lah wong jenenge garwa kok wong yen arep duweni keperluan yen ora kok ora nate kok ya coba tak tilikane garwaku ki saiki kepinjeng. Nggih. Sampun dangu lho kula menika mboten pinanggih kalian panjenengan. Kula mboten tindak wonten ing pundi-pundi lho Kanjeng. Kok panjenengan saged ngendika yen lagi wae ketemu menawi kula menika nembe kemawon kepanggih lak nggih kula menika mboten matur ingkang kados ngaten menika to. Nggih. Umpamane ngaten dinten menapa kula menika kepanggih kalian panjenengan. Ora san dadakan nganggo sanepa, ora san dadak nganggo selak ngono lho. Apa wis jelek karo aku? Mboten le ngoten ngeten nggih Kanjeng Ratu Kidul sing tak tresnani ayu dhewe. Saiki rada jebrot. Ora rada mencene jebrot yo pian. Niki ansah sing karya mawon. Barang dikum terus sok saya ya meledhok. Layak medhok. Kulo jane badhe tanglet. Babakan menapa? Saktenanipun panjenengan bibar mawon rawuh wonten ing Pendopo Mataram. Nyuwun ngampil kawontenanipun pusaka Kyai Probo badhe biyan jamasi kedah ical ertu wonten ing tarak kadhuspun kados matur lajeng kula ulungaken wonten asta panjenenganipun Kanjeng Ratu Kidul. Kula. Nggih. Kula tindak wonten ing Mataram. Mekaten iki. Panjenengan menika lho. Kula kala wau sampun matur. Menawi kula mboten tindak wonten ing pundi-pundi. Kula tansah wonten ing kraton kidul Kanjeng Panembahan. Menika seksinipun wonten kok. Eyang juru mertani ugi rawuh. Kakang Patih ugi wonten. Tumenggo ngalap-alap ugi wonten. Sedaya para senopati mandhaping prajurit menika nyekseni bilih panjenengan Kanjeng Ratu Kidul menawa rawuh wonten ing pendopo ning Mentaram. Nyuwun ngambil kagunganipun pusaka piandeling Mentaram Kyai Probo. Nuwun sewu Kanjeng. Menawi kula menika tindak wonten ing kasultanan. Kedahipun wong jenenge bojo ki ya mosok nganggo pangling. Nanging saestu menika kawujudan kula. Niku estu. Kula ya ora wuru, kula ya ora sare kok. Estu jan jan. Ajeng mastane pripun kula ngantos bingung. Sakniki ngaten mawon. Panjenengan kepeso kula tutuh. Siji garwa, loro iki nindakake kewajibaning praja. Wangsul lan botenipun Kyai Probo, piandel wonten ing Mataram wonten astanipun Kanjeng Ratu Kidul. Monggo. Panjenengan kula aturi kondur. Kula aturi sare kekubut. Ing mangkenipun kula ingkang badhe madosi pusaka Kyai Probo Kanjeng. Lho, jane aku ya mung trimo dingenekke tok lho jane. Kok enenge mung diutus wae. Kula ngertos kok Kanjeng. Thank you.
aja panas iki kakean nopo, ha? Kok sedono to? Ora nate ketemu kok malah kaya ngono apa aku jos-joske kaya ngono ku ya. Sajiane kok kurang ajar. Apa iki, Le? Wis do tuwa-tuwa kok yo ora ngrumangsan. Cek kemrampu. Ki mau apa wis do rampung gaweane kok do jingklakan. Wis. Wis kabeh. Ora ono sing kecicir. Lah iki omong loro sing siji ning ndi ki mau? Sing dawuh kuwi ning mburi sapa? Lah kok kowe ning mburi? Wong kancane jek do ning kene kok kesusu ning mburi ngopo kowe? Nganu-nganu-nganune sapa? Eh omonganmu sithik ning ra kepenak lho kowe tak tunggu. Ya nek ra pengen dipecat manut karo bendarane. Yo saiki ngene, sarehne aku pengen sapet jagong karo garwaku, kowe tak keparengake ana kepungkuran. Rumah samu mbok ketontonan apa piye? Sopos. Lah kowe sajak apa kepengin duwe bojo meneh apa piye? Ya nek rewang pengen cepet mati ya kena apa? Gelem kok. Ya. Sopo sing nimbali? Diajeng. Nggih, kados ngaten menika lho nggih. Ingkang ngangeni Kang Mas. Lah iya. Sedaya abdi tentang tandukipun kang kados ngaten. Nek ora ana abdi katelune iki mau ya ora ana sing gayengke lan ora bakal rame kahanan ning taman. Sami ujar saben dinten ing saenipun nggih ngaten menika. Iya. Nadyan dikaya ngopo kabeh mau ki abdi sing kinasih. Sing saben dina tansah leladi marang sliramu. Derek wonten ing kabupaten Grobogan ngantos sepuh kados ngaten mboten klirumaken kewajiban. Mula saka kuwi diajeng. Sak suwene aku mapan ning Grobogan kene sing tak rasake mung ayem, tentrem lan bahagya mulya. Mula saka kuwi diajeng bagya mulyaning rasaku jalaran aku bisa dedhaupan marang wanita sing tak tresnani ya mung kowe. Lho kuwi tenang